yen aku bocah kuno tok banget tunungku ora usah kate aku bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo aku muga-muga aja nganti gawe gelo ngoti nongo tinebehno kang rupedo Allah nimas opo kowe ra kelingan dolan ning omahku ono latar padha lelungguhan kegocekan karo aku opo kowe ra kelingan dolan ning omahku ono latar padha lelungguhan kegocekan